ing rubidaning lampah. Konco campur sari kepareng hangaturaken ketawang Sekar Tejo belok barang sumengga. Ketawang Sekar Tejo kaungelaken paring pakurmatan dumateng para paraga ingkang kepareng aturi sawanipun pengantin putri ingkang wekdal menika tasih mapan wonten ing papan patengyan tinunggulan dening panjenengan eyang Samanu ingkang kepareng ngasta gebyukan wondene gebyukan menika dumados saking Ron opo-opo ingkang ateges mugi pengantin kalis ing rubido caket ing kanugrahanipun Gusti ingkang Maha Kawasa kadherekaken ingkang kepareng ngasta kembara mayang kembara mayang menika pralampita jejering wanita lan priyo ingkang badhe sesimahan kadamel saking janur kuning warni kuning warni ingkang indah ugi saged anulak sakataing sengkala salebetipun kembara mayang wonten maneka warni run-runan ing antawisipun ron dadap serep ingkang kanthi menika nyuwun kawilujenganipun anggenipun badhe lelumban wonten samudraning bebrayan agung wonten ron waringin tegesipun mugi pengantin sekalian dados pangayomaning para keluarga ugi ron opo-opo ing panyuwunan mugi pengantin sekalian kalis ing rubido caket ing kanugrahan saweneh papan pahargyan winengku dene pepethetan utawi tetaneman ingkang tumanem wonten kiwa tengenipun saka utawi cagak menika wonten tetaneman pisang ing pangangkah mugi pengantin hanggadahana turun wiji ingkang abot diluhur ugi wonten tebu wulung utawi tebu ireng tebu menika panggenanipun memanis ing panyuwunan pengantin mugi anggenipun gesang wonten ing bebrayan menika tansah pinanggih memanis anggenipun lumban bebrayan wonten samudraning bebrayan agung ugi wonten tetaneman ron awar-awar ing pangangkah mugi pengantin anggenipun badhe lelumban samudraning bebrayan agung
sedaya pakaryaniken badhi linampan kapitang badhi lan ruginipun. Boten hamung menika ingkang wonten pratilanipun senadyan to pepaesing penganten ugi mengku sinandi ingkang wonten ing mriku. Ingkang malengkung ing palarapan. Palarapan menika tegesipun batu sedaya kaukir kandharaken wonten ing ajenging pangangkah. Manungku ujo dumateng arasanipun Gusti ingkang mau kawoso ingkang kumalewer tibondodo winastan sekar tibondodo menika pasemonipun penganten putri Handodo salwiling gati agalan alus badhe karempit anut kadiwasaning pemanggi lon jumangkah kebak ing pangarah-arah mesem jroning wardaya awit penganten putri ngawuningani yen to kursi menika hamung sang sinaraja ingkang penang anglenggai prapto ugyan kang tinuju penganten putri tumuli kalenggahaken wonten ing krobonganing penganten sinenggeng ingkang lumaksana gantya kang pinursita. Pangestunipun para tamu. Penganten putri mus kalenggahaken wonten ing krobonganing penganten pinanggih rahayu tanpa redidu wilujeng tanpa pambeng. Ingkang salajengipun katungko bidaling caraka ingkang kepareng hangaturi sowanipun penganten priya miwah pandherekipun wondene para paraga nunggak semi tata cara ingkang kapisan. Ingkang kanthi menika dumateng pangarsaning lampah panjenengan Bapak Sena Raharja, tuwin panjenengan Bapak Sularso, panjenengan kekalih kalilan hangaturi penganten priya miwah pandherekipun ingkang kang wekdal menika taksih mapan wonten ing papan patenggian. Sasana swasana miwah pamrayogi kula sumangaken dumateng thank you.
pangestunipun poro ingkang sampun pinaralenggah penganten priyo sampun kakandhi manjing salebeting sasana pargian pinoyong tining panjenengan Bapa Sena Raharjo tuwin panjenengan Bapa Sularso ingkang salajengipun kepareng penganten sekalian kendel wontening papan pargian meniku ingkang badhe katindaken lampahing tata cara lung tinampen pengantin ingkang hanjang kepi tata cara pasrah sarta panampi pengantin wontene pasrah pengantin badhe kawiyos dening panjenengan Bapa Wardani SM pungkasing tata cara pangandika pasrah tumuli katampi tining panjenengan Bapa Hadi Suparjo ingkang kasaliro tining panjenengan Bapa Nurrahman wontene jumenengipun Bapa Nurrahman kasumbul tining panjenengan Bapa Supriyanto tuwin panjenengan Bapa Agus ambo bilih sampun satoto sasono suwasono miwah panyuro katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ashadu ala ilaha illallah Wa azadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma zoli ala muhammad Wa ala alihi wa sawbihi ajakumain amak ba'du Nuhun panjenenganipun poro binisepuh Poro sepuh ing satu tansah kinabekten Panjenenganipun poro rawuh kakung miwah putri ing satu tansah kinormatan. Sose welasing gusti ingkang mo welas lan mo ase sowi nantu sagung ing karaharjan. Karahayen miwah kebekjan mugi kasariro dumateng panjenenganipun poro rawuh sedoyo. Langgung-langgung panjenenganipun Bapa Hadi Suparjo sekalian sagutra kula wangsa ingkang amengku gati. Wonten ing pepanggihan siang punika ugi ing satu tansah kinormatan. Kandili nambaran trap silo ing budi miwah nyuwun agung ing aksomo. Boten nami kula ngirangi toto trap silo dalasan subo sito awit minongko. Sulihatur saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sunardi sekalian Ibu Sutardi. Langkung rumiyin. Boten kesupen monggo kula tansah dherekaken ngunjukaken raos suka. Syukur wonten ngarsanipun Gusti pilih panjenengan saha kula wonten ing pepanggihan siang menika sedaya tansah pinaringan pinten-pinten rahmat so nikmat saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Sepisan panjenenganipun kadang kula sepuh wonten ing pepanggihan puniku kepareng ngaturaken salam taklim. Salam kawiyujengan mugi kunjuk panjenenganipun Bapa Hadi Suparjo Ibu Hartini sekalian sukutrah. Kula wangsa wonten ing dusun Wonokerso Duplang Karang Pandan Karanganyar mriki kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang kekalih kinen kepareng sowan. Kinan nyuwunaken sriyat mojo pinanganten kagung ingkang nami Bagus Dendi Yugo Pratomo putra panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sunardi sekalian. Saking pojok delingan RT setunggal RW setunggal Karanganyar. Kanthi menika badhe lumampahipun panggih nut adat lugi wonten ing mriki kalih Roro Niken Dwi Sulistyaningsih. Putra panjenenganipun Bapa Hadi Suparjo sekalian kanthi menika putra pinanganten kakung kula pasrahaken lan kula borongaken sumangga lumampahipun panggih nut adat lugi wonten ing mriki kulo sumanggaken. Jangkep salajengipun mbok bilih
wonten ing pepanggihan punika anggenipun sowan. Ginaryubyuk rombongan. Kula mboten saged nyebataken wilanganipun setunggal bobot ini sawiji. Bilih sedaya menika mboten dadosaken rena manah penggalih. Panjenenganipun bobo hati Subarjo sekalian hanaming dadosaken ribet manahipun. Kanti menika keparenga kula ingkang nyuwun agung ing sih samudra pangaksama. Bilih anggenipun sowan punika saperlu paring jurung donga pamuji. Dumateng anak mas pinanganten kekalih, mugi anggenipun gebyur wonten ing madyaning baryogung, mugi tansah kasembadan kalis ing rubitu mboten wonten alangan satunggal punapa, anggenipun jejodohan, mugi dados judu sejati-sejatinipun judu, temah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Jangkep sak lajengipun mbok bilih wonten ing dinten Rebu Surya kaping sekawan Oktober 2023 kirang langkung tabuh setunggal siang. Sri Atmojo pinanganten kekalih supados pun larapaken wonten ing dusun pojok Delingan Karanganyar. Supados pun sunaken jurung donga pamuji berkah pangestu dumateng sanak sederek mitra dasih wonten ing pojok Delingan Karanganyar. Mbok bilih wonten ing pepanggihan punika saestu mboten dadosaken rena manah penggalih panjenenganipun Bapa Hadi Suparjo sekalian saestu nyuwun pangapunten bilih samangke sampun dungkap paripurna sedayanipun kepareng nyuwun pamit nyuwun lumengsir saking griya pawiwahan pahargyan ugi sedayanipun pinanggihna rahayu rahayu wilujeng kalis ing rupido mboten wonten alangan satunggal punapa. Mekaten lan semanten anggen kula matur kathah kekirangan cewet kuciwa solujuting atur kulo. Awit dasih kawula jubluk ing pangertosan, kiranging sesrepan tebih reh saking kan sampurnan. Mila tansah mawantu-wantu nyuwun agung ing sih samudra pangaksama. Akhir kalam bilahi taufik walidayah waridonayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, matur nuhun. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn al-Abdillah. La nabiyya ba'dah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Kula nuwun panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh, para sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayan kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun para ulama ulmutakin, para kiai, para ustad ugi para ustadah ingkang rindalu tansah sumanding kitab suci minangka panutan kiblat panembah ingkang satu huluhuring budi ingkang tansah kawula bektosi. Mboten langkung dumateng manjenipun para tamu kakung kang sarta putri ingkang dahat kalinggo murdani akrami. Wabil khusus dumateng manjenipun Bapak Sunardi ugi Ibu Sarti kadang pisan ingkang tansah kaula hormati. Lumantar panjenenganipun Bapa Wardani ingkang minangka taring basa sakemipun Bapa Sunardi ugi Ibu Sutardi. Ing mriki pangapunten kawula minangka taring basa saking kadang sepuh kawula Raka Mas Hadi Suparjo ugi Ibu Suharti sak gotrah keluarga. Kepareng nanggapi menggahatur saking manjenipun Bapa Wardani minangka sudah saliro saking manjenipun Bapa Sumardi ugi Ibu Sudarti wonten ing siang punika. Ingkang sepisan kula sak keluarga ngaturaken syukur alhamdulillah. Dining kranipun kadang pisan wonten ing padukan wanoksa mriki sampun kalis ing rubito tebih saking pringgo penmargo manggih lujeng mboten wonten alangan satunggal punapa.
Selajengipun kula wau panjenengan Bapa Sumardi sak gotrah keluarga. Ngaturaken salam taklim kanthi ucapan kawula minangka wakilipun saking Bapak Suparjo samulaturaken kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun panjenipun Bapak Sumardi ugi Suwarti wonten ing kalenggan siang punika masrahaken putra pinanganten kakung sampun katampi kanthi suka pengalih-pengalih tanugi kula wau sampun kaijabaken kanthi anut satane adat widi-widono wonten ing Wonokeso sampun Nusarejo mboten manggih alangan setunggal punapa. Selajengipun wonten ing siang punika kawontenaken Toto Adijoro panggihing Atmojo pinanganten sarimbit pramila samangke temanten badhe kapanggihaken ugi anut setan adat widi-widono ingkang wonten ing Dukuh Wonokeso mriki. Panyuwunipun Bapa Suparjo Ibu Suharti kunjuk dumatengipun Bapa Sumardi ugi Ibu Sutarti kasuwun panjurung pandonga pamujinipun mugi samangke adicara wonten ing siang menika tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rebita tinebihna saking pringgo bayaning marga. Lan ugi kula wau sampun katerakan keluarga saking menipun Bapa Sumardi ugi Ibu Sutarti ngaturi rampuh binjang dinten Rebo fa insyaallah binjang menawi wonten pambengan kawula sak keluarga badhe sowan wonten ngarsanipun Ibu Sumardi Bapa Sumardi ugi Ibu Sutarti. Lan ugi kunjuk dumateng panjenipun sedaya pangombyong kasuwun lenggan kanthi mardu mardiganing penggalih sesanti nyuwun donga dumateng Gusti ingkang murubah dumadi mugi-mugi lampahipun adicara wonten ing siang punika tansah manggih rahayu lujeng kalisna ing rupito. Lan ugi mbok bilih samangki sampun kepareng paripurna pahargyan wonten ing siang punika rombongan saking menyenipun Bapa Sumardi badhe ngersakaken kundur ing mriki ugi panjenipun Bapa Suparjo Ibu Suharti nambung nirakaken lajeng kundur mugi tansah manggih rahayu lujeng dugi nami piyambak sowang-sowang. Wondene kawula ingkang minangka talanging basa saking menyenipun Bapa Suparjo ugi Ibu Suharti wonten gonyak ganyang wicara kirange subuh sitra ingkang singklar ing reh tata krami tansah nyuwun agung samudra pangasami. Kepunten atur kandi pebungesan bila tapi boleh daya warido wa ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Mekaten tata cara pasrah sarta panampi pengantin sampun paripurno. Pengantin tumuli kawisuda anut satataning adat widi-widono wondene pratilanipun mekaten ingkang ngemban kembar mayang pawestri mugi kaambano nderekaken tindakipun pengantin putri saking sasana kursi pengantin tumuju dhateng papan panggih pengantin wondene ingkang kepar ngemban kembar mayang priya kamban nderekaken tindakipun pengantin priya. Para tamu kagung sarta putri sasampunipun sedoyo sampun satoto pengantin sekalian tumuli kapanggihaken sarta kadhaupaken anut satataning adat widi-widono ingkang kanthi meniku pengantin badhe kasembuh dening panjenengan Bapa Karya Pawiro lumampahipun kasumanggihaken kabiwaldo gending kodhok ngorek lamat-lamat sumangga. Gending kodok ngorek kau ngelakenan munghan nere agen
sarto paring pakurmatan dumateng pengantin hingkeng nindaken daup. Wondini gending kodok ngoret meniko yasanipun sawargi kisusuhunan paku bono kaping sekawan ing Surakarta tegesipun didi gending kodok ngoret yasanipun loko nonto. Kawiwitaning toto coro winastan balangan gantal. Gantal meniko suruh ingkang kalinting tinang sulan lawi wenang. Sak lebetipun dipun boboti jambi sinigar. Tumuli kabalang sarto kaeneraken wonten ing dodonipun pengantin ing panyuwunan. Mugi penggalipun pengantin sasampun pun mangun bebrayan agung benten kadidining rikolo tasih timur. Tumuli penganten hanjengku sarto sumembah mering kagung. Amiji isamparing keng roko sampar meniko tegesipun sikil. Angi cali saliring Sukerto tulus mulyo manggi Raharjo. Wondini ingkeng kumambang meniko sekar setaman. Wonten sekar setaman ingkang petak. Dumados saking panguasing bopo. Dene sekar setaman ingkang abrit dumados saking pakar tining biyuk inggih pinanggih jalu kalawan pawestri pinesti dadi judune sejati. Tumuli astanipun penganten katang kepaken tegesipun gambuhipun priya kalian wanita. Siniram sekar setaman kanthi mantra panyuwunan dumateng arasanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Jumbuh kalian menapa ingkang dados pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala kacetha wonten Quran surat Ar-Rum ayat 21. Tondo yektining panguasing Gusti kang ngandhadekake sira juduniro saka gulunganiro supaya sira padha sih sini siap tresnan tinresnanan marang rabiniro kang mangkono tumrap kawulaning Gusti kang kersa hanggalih. Pungkasing tata cara penganten kaslingep slindur dening ibu tinuntun dening Rama sang Larasmaya memuji. Thank you.
berkahipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Donga pangestunipun para ingkang sampun pinaralenggah. Lampahing tata cara panggih pengantin pinanggih rahayu tanpa rindu wilujeng tanpa pambeng. Ingkang salajengipun kepareng panjenengan Bapa Sena Raharja, tuwin panjenengan Bapa Sularso, panjenengan kekalih kalilan hangaturi kadang Sinoroweti ingkang wekdal menika tasih mapan wonten ing papan patenggan anjang kepi lampahing tata cara pisan mertuwi ingkang gandhi menika wekdal kula sumanggihaken dumateng panjenengan Bapa Sena Raharja tuwin panjenengan Bapa Sularso anyarengi lampahing tata cara menika panjenengan Bapa Hadi Suparjo sekalian ibu panjenengan kasuwun jumeneng wonten sangajenging wiworo tinarupan saperlu tangkep asto manunggaling rasa kalian kadang Sinoroweti inggih kangge menika sawetahipun kula sumanggihaken lampahing tata cara menika kabiwaldo Gending Tirta Kencana sumangga. Tamu kagung sarta putri sasampunipun kadang Sinoroweti miwah panderepun lenggah wonten sasana ingkang sampun kapiji sarta kasamaptaken tumuli kanca-kanca wiranem pramuladi Kartika Muda
saking Wonokeso. Tumuli hayu bagyu ngaturaken wilujeng palakrama dumateng pengantin sekalian ingkang kasepuhan tining panjenengan sederek Sunarso. Ingkang kanthi menika dumateng panjenengan sederek Sunarso keparing angan di ruang saperlu paring pakurmatan dumateng pengantin sekalian. Lampeng toto coro meniko kabiwaldo saking konco campur sari lancaran muda mudi. Sasono sawetaipun kula aturaken dumateng panjenengan Bapa Sunarso miwah ruang. Wekdal katur sumangga. Tamu kagung sarta putri ingkang sampun pinaralenggah ingkang sedaya kula hormati. Ingkang salajengipun tumuli badhe kalampan tata cara krubungan. Winastan tata cara krubungan awit mapanipun wonten ing krobonganing pengantin. Wondene tata cara menika kapirang dados kalih perkawis ingkang sepisan kacar kucur. Ingkang kaping kalih ngabektenipun pengantin. Ingkang kanthi menika kalih perkawis tata cara krubungan sawetaipun kula aturaken dumateng pamonging pengantin mongga anggenipun hamurba sarta hamasesa. Kalampanipun kasumanggaken anyaringi tata cara krubungan menika kabiwaldo saking kanca-kanca campur sari ketawang pamuji sumangga. Thank you.
Toto coro kerubungan kang kapisan yang kawiwitan. Ini toto coro bobot timbang. Mapan meniku Romo Hadi Suparjo Lenggah Wonten tengah nganti putra pengantin sekalian. Wondine ibu sesibukan tumuli matur pakne abot di putra sakarone. Bune padha wae tegesipun boten wonten sesebatan anak mantu lan anake dewi. Kekalihipun karengkuh kadi tining putra piyambak. Tumuli kalajengaken lampahing tata cara kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak wong liya dadi sanak. Pungkasing tata cara bobot timbang pengantin tumuli nindakaken dolangan pengantin utawi kembul bubu. Kembul tegesi bebarengan bugo dahar, tegesi dahar sesarengan. Mapan meniko suko sasmito, dumateng poro ingkeng hamengku gati sarto hamengku bebrayan. Manawi wonten perkawis wonten ing keluarga mongko karembak sareng-sareng ing keluarga tegese karembak sesarengan. Sasampunipun kembul bugo dahar sesarengan, saweneh ingkang diring kadar tumuli katangkep aken liripun manunggaling jiwa raga pengantin priya kalawan pengantin pawestri anggenipun badhe amiwiti lelumban wonten samudra bebrayan agung. Kalajengaken ngunjuk sesarengan hanya nyeger saliro sesarengan. Sedaya perkawis samukawis katindaken sesarengan. Kyai Winasis ngendikaken wa amruhum surabainahum, mongko yen ana perkara ing keluarga nira mongko rembuken ing keluarga nira uga. Pungkasing tata cara menika tumuli katindaken lampahing tata cara ngabekten pengantin inggih kanthi menika mugi wonten keparingipun pamonging pengantin lolos duwungipun pengantin priya. Suka sasmita menawi ingkang putra suwan dhateng Rama sarta ibu menika kaawisan ngasta piandel utawi gegaman. Sasampunipun piandel sarta duwung kalolos pengantin priya tumuli hanganti ingkang garwa lumarap ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama sarta ibu
ingkang tundhonipun nyuwun pangestu dumateng Rama sarta Ibu anggenipun badhe miwiti bebrayan agung. Ampun salah ing pamengku menawi ingkang putra menika nyembah dhateng Rama sarta Ibu. Awit ingkang wenang kasembah menika namung Gusti ingkang akarya loka. Menika namung wujudaken bektinipun ingkang putra dhateng Rama sarta Ibu. Nyuwun donga pangestu anggenipun badhe hamiwiti bebrayan. Ugi mapan menika wonten pewarah luhur yasanipun sawargi Ki Susuhunan Pakubuwana kaping sekawan ing Surakarta Hadiningrat ingkang karakit ing Catur Wedha. Catur tegesipun sekawan pedha wewarah luhur. Dene wedha kang kapisan priya lamun wes angemong ing wanita mongko ngelingi ana yen sira wis ora Joko meneh semono uga wanita kang wis kamong dening priya mongko ngelingi ana yen sira wis ora lamban meneh. Dene wedha kang kapindho anak mantu padha bekti marang maratuwa sebab pangrengkuhe kang padha bebisanan marang anak mantu tan beda marang yugane dewi. Dene wedha kang katelu wajib urip ing bebrayan netepana apa kang dadi dawing pamarentah lan lingkungan kang mangkono. Anjalari genyo sira padha sesrawungan dene wedha kang kacatur utawa kang kaping papat. Wajibing titah kudu manembah marang Gusti Allah anut kadiwasaning papanggih anut agama kang karasuk. Tindakno apa kang dadya dawuh tinggalno apa kang dadya larangane. Mongko yen sira bisa hanetepi catur wedha patang perkara menika insyaallah ayem tentrem urip ira. Para tamu kagung sarta putri mekaten lampahing tata cara ngabekten pengantin pungkasing tata cara ngabekten pengantin priya ngagem duwung malih saperlu nindakaken lampahing tata cara candhaipun nuwun.
Kula nuwun para tamu kagung sarta putri ingkang pinantu ing pakurmatan. Awit siang menika panjenengan Bapa Hadi Suparjo keparang mahargya pengantin sekalian. Kajawi donga pangestu panjenengan ingkang asuhun. Pangestunipun Gusti kacecadan murih sedaya pinangi rahayu wilujeng kalis ing rubidaning lampah. Inggih kanthi meniku sasampunipun tata cara kerubungan katindakaken panjenengan Bapa Hadi Suparjo ugi siang menika kepareng hangaturi kanca-kanca campur sari ingin kasuwun paring pangestu sarto atur panglipur dateng sagung para tamu ingin kanthi meniku kangge panglipur sawatawis dumateng para tamu sawetahipun kula aturaken dumateng kanca-kanca campur sari anggen manem Rama sumangga. Syukur tansah kunjung wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bapak Ibu tamu undangan ingkang nurmatan kalau dangan sang miniji kita sedaya tansah pinaringan rahmat bagas waras. Rahmat kesehatan sarta rahmat kesempatan. Sehingga tansah saged makempal manunggal nuwun dawuh panjenengan ingkang nurmatan pepundhen kula Bapa Hadi Suparjo sekalian Ibu Hartini ingkang mapan wonten katentreman Wonokeso Doplang Karang Pandan Kabupaten Karanganyar tentrem. Panjenengan sekalian kasun rawuh kasun paring donga berkah pangestu. Anggenipun panjenenganipun ingkang nurmatan pepundhen kula Bapa Hadi Suparjo sekalian Ibu Hartini. Sampun keparing netepi dharmaning asepuh ngentas pitulus. Pinanganten sarimbit Aurora Ayu Niken Dwi Sulistyoningsih ingkang sampun keparing jinatuk krama panjenenganipun Bagus Dandi Yuga Pratama. Atmojo kagung saking panjenenganipun ingkang nurmatan Bapa Sunardi sekalian Ibu Sutarti ingkang pidalem tebih saking katentreman Pojok Delingan Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar tentrem. Kanthi pangajap nyuwun donga berkah pangestu Bapak Ibu tamu undangan. Mugi lampahing bebrayan agung pangeten sarimbit ing mangke tansah manggihi rahayu wilujeng.
Tan satine bina saking panggoda rencana dadosa penganten ingkang bagya mulya. Dadosa penganten ingkang ayem tentrem, tresna lan tresnani mugi saged hatut runtut kados dene rengganging gula kumebiaring mulut dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kehormatan kalau dangan sang miniji sampun kepareng marasoan ngabiyantara nuhuni dawuh janipun ingkang kehormatan Bapak Hadi Suparso sekalian Ibu Hartini Sagotra keluarga ageng. Kadang-kadang Pak Menteri Budaya saking paguyuban campur sari ringkes tinengaran Satria MJ ingkang mijil saking laladan Mojosongo Kebak Jumantono Karanganyar ingkang dipun panigani kadang kawula anem dan pun Dimas Black marasuan kadang-kadang Satria MJ nganti Widowati wonten cacah tiga keparengan derek sowan ngiras pantes pitepangan setunggal muka sawiji kawiwitan saking kadang Widowati ingkang lenggahipun sisi kering kiambak Nimas Ayu Tika Bahena. Sumbul kadang Widowati angka kalih penjanipun Nimas Ayu Maya Ayu Wulandari. Jangkeping Widowati angka tiga kadang kinasih De Natasha Nereswan. Bapak Ibu tamu undangan kami hormatan, suwanipun kadang-kadang Satria MJ modal mirunggan sini koyong kadang-kadang saking Java Video Shooting ugi kadang-kadang saking sumber rezeki audio sound system ing mangke keparang sumpang libur kinarca galenggah jaminin saya kunjurepun para tamu undangan namung sadiripun ngaturaken tetemban pang libur mobilih wonten kalah doing atur soho tingkah laku ikan boten meranani dumateng panggalih sagung para rawuh saking kadang-kadang Satria MJ nyun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing wasana sinambi lelenggah kanthi sekeca, sinambi paring donga, gangga-gangga, triganga durga mendhak ala sirna. Hayu hayu, rahayo penganten sarimbit, rahayo ingkang hamengga gati, rahayo sagung para rawuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Oh,
Atur salam pembuka, salam penghormatan sanipun kadang-kadang Satria MC, Bapak Ibu tamu undangan ingkang kehormatan. Yang medal mirunggan, sederipun wangsul ngaturaken teteman panglipur, sanipun kadang-kadang Satria MC, mobil menika wedal kasuwun wangsul saking dhanipun Bapak Pambyawara, awit saking menika wedal kaaturaken wangsul. Semoga nuwun. Para tamu kagung sarta putri. Atur panglipur saking kanca-kanca campur sari, kepareng kendel saking sawatawis. Ingkeng salajengipun ingkeng hamengkugati kepareng manem bromo wonten ngarso panjenengan. Lumantar atur pambagi rahayu wilujeng hambalan. Ingkeng badhe kalisanaken dening panjenengan Bapa Surono. Wondene jumenengipun Bapa Surono kasumbul wuri dening panjenengan Bapa Kahar tuwin panjenengan Bapa Warsono. Ingkang kandhi menika ambo bilih sampun sampat ing samudayanipun sasana swasana miwah panyura kula aturaken ingkang hanawung kito sumangga. Panjenenganipun para rawuh kagung putri ingkang kula hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dawatin. Asyhadu an la ilaha illallah wa daula syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dzalika layatin lil tafakkurun. Kula nuwun dumateng menyanipun para pinisepuh sepuh aji sepuh ingkang winanto ing pakhormatan. Dumateng menyanipun para tamu kagung putri ingkang kula tresnani. Tinangkung demenipun kadang sinroweti sak pangombyong ingkang kinabekten. Kalilanono kula ngempil imbalan pangandikan panyastawis saperlu. Kula minangkani panyipun Bapa Hadi Suparjo Ibu Hartini kepareng hanglesanaken atur pambagarjo wilujeng rawuh panjenengan. Awit menipun Bapa Suparjo mboten kuwa matur piyambak wonten ngarso panjenan yawit songko bumbung pembeke manak. Anampi kerwan menyastoyo ingkang sinartan peparing punopo-punopo sehingga Bapa Suparjo badhe matur namung kandhek sak jroning jonggo. Anangi sak dirmula teraken langgung win semoga kunjuk yang sehingga rawa sadoyo kulo derek akan langgung derek. Ngaturaken agengi panuun wonten ngerso dalem. Allah subhanahu wa ta'ala ingkang tasih paring mapinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya. Sehingga menan kula dipun keparangaken kempal manunggal wonten sudung wewahan kanthi manggih rahayu wilujeng sedayanipun. Atur wuninga bilih ing rinamingipun Bapa Suparjo Ibu Hartini hanetepi dramane asepuh anjatuh kramakaken kang putra pun dia ayu roro niken. Dwi sulistaning sih ingkang kajatu kromo kalian pun Bagus Dendi Yoga Pratama putra sangipun Bapa Sunardi Ibu Sutarti ingkang micil saking pojok RT setunggal RW setunggal Delingan Karanganyar ingkang sampun kelapan ijab kolowau kanti manggih rahayu lisanipun pikantuk ridanipun Allah subhanahu wa ta'ala.
Atur kalanipun lumantar kula nyuwun Bapa Suparjo kunjuk yen sami. Ngaturaken pambagwarjo wilujeng rama sami kersa. Hanya kecak akan anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggali. Sinambi imbalan pangandikan ngrumakataken. Anggenipun sami kekadangan sarta kersa ngedapi pasugatan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan. Sugotonya pun Bapa Suparjo Ibu Artini lumantar poro pramusgoto. Anangi mbok noyangi pun ngaturaken pasugatan wonten ngarsa panjenengan sami saking poro putra putri kula ing wonokso mriki kurang subuh kurang sitanipun lumantar kula kula ingkang nyunaken naging pangapunten dumateng panjenengan poro rawuh sadayanipun. Semanten ugi pun Bapa Suparjo Ibu Artini nyuwun ageng pangapunten ingkang ageng awit nganti ngaturi rawuh panjenengan sadaya mboten saged nyametaken palenggan ingkang sekeca minggahipun nyugoto ingkang miroso ingkang jumbuh kalih pangangan angen panjenengan sadaya senajan to wewahan menika tebih sampun karancang cerak sampun rinacik mriki mboten damel kuciwaning manah panjenengan sadaya ewadenten ngantos dumugi tumeping gatos kathah sanget kekiranganipun sehingga anda tersaken kurang sukorno penggali lan kuco ing manah panjenan sadaya sepisan malih bimbun Bapa Suparjo Ibu Artini nyun ageng ing pangapunten ingkang ageng dumateng menyanipun pinanganten sekalian panjenan ing rinipun sampun kaijab kabulaken sah secara pemerintah sah secara agami ing mugi panjenengan sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinaring ana putra ingkang soleh lan solika, tansah manembah marang Gusti Allah, ngabekti dumateng panjenengan kali, sehingga panjenengan ing mangke pinaring ana rezeki ingkang kathah kangge ibadah lan sak piturutipun. Para rawuh para tamu kagung pitulung hormati, panjenengan saya kepareng lelenggahan kanthi mardu-mardi kanthi panggali, sinambi nerantos purnaning wewahan sak mangke panjenengan sami kasugoto hiburan kang kagelarnipun Bapa Suparjo keparno panjenengan sami midhangetaken kanthi sukorno penggalih panjenengan sadaya. Para rawuh para tamu kagung tindak hormati mbok menawi mangke wewahan sampun paripurna panjenengan sami kepareng kundur menawi pinanganten sekalian sampun kadoyong saking sono palenggan dumateng pelataran ingkang handung kapaken kundur panjenengan sami. Para rawuh pertamu kagung tindak hormati mbok menawi namung semanten lan mekaten gaduh kula matur wonten ngarsa panjenengan kawiwitan tata titi basa ingkang mboten nuju prana dumateng panjenengan sami kula lenggana samukawisipun pramila kula nyuwun agenge pangapunten ingkang ageng. Kanti panutupi ngatur akhiru kalam topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur panwun sarto pambagirayu wilujeng hambalan saking kang hamanggugati ingkang sampun kalisanaken tining panjenengan Bapa Surono. Ingkang salajengipun badhe wonten sawatawis tamu ingkang kasuwun pangestunipun lumantar kabundut gambaripun sesarengan kalian pengantin. Ingkang sepisan penjenengan Bapa Surono sekalian, ingkang kaping kalih penjenengan Bapa Rendi Indrianto tuwin penjenengan Bapa Sularso. Sak rampungipun piantun kekalih meniku, pengantin tumuli kepareng rucat busono kanalindran gumantos busono kesatrian. Inggih kanthi menika sampun kula aturaken panjenengan Bapa Surono sekalian, panjenengan Bapa Rendi Indrianto, panjenengan Bapa Sularso. Inggih kanthi menika sawetahipun kula sumanggihaken ing mangki sarampungipun menika dumateng pamongipun pengantin. Mugi wontena keparengipun anganti pengantin gantos busana kasatriyan. Inggih kanthi menika sawetahipun kula aturaken dumateng kanca-kanca campur sari anggenipun paring panglipur dhateng sagung
para tamu. Sumangga. Matur nuwun wangsul katur dumateng janipun Bapak Pambyawana. Bapak Ibu tamu dengan kang hormatan wangsul ngaturaken tetemban panglipur sowanipun kadang-kadang Satria MC. Mbak Tika Bahena nderek sowan. Monggo. Suaramu jangan kamu buat begitu. Ya Allah, Mas. Kok nek tukang sone ngasih oeng-oeng malah bingung. Ya Allah, aku abet esok urung enek sing leboni lho, Mas. Maksudnya iki bocah nek sembrono cah iki. Ya Mas, aku mesuk iki aku urung enek sing ngono. Oh, belum enek sing nyuapin ngono sarapan ngene. Ya Allah. Nggih. Aku lemes, sorry ya, Mas. Ora dadi ngopo. Ngapunten nggih, Pak Bu, kula rada lemes. Ya Allah, nek sop, Mas. Jadi saat telepon terang mengaturakan wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, monggo Pak. Rada semangat ya, Thomas. Iya. Ya Allah. Mambu-mambu sih, teh rada semangat ya. Iki ngatur kita tembangan sing jumbo karo kahanane nyun pangapunten swano kene dhisik. Mbak nganten Mas nganten. Nyaket kali Pak Lurah. Pak Lurah pun. Kuwi pitu sembrono. Cah iki dek. Ya Allah. Mbak nganten Mas nganten ya Allah ketok bahagia ya Mas. Ya kudu bahagia no kok dong sih. Pabayan iki, pabayan. Pripun? Komplit. Aja nyanyi Om. Ah mengke mawon bubar-bubaran. Oke. Diajeng lajeng kewala ngatur kita tembangan dari kadiwasan panjenengan badhe ngaturaken lelagon napa monggo. Iki ana panyunan saking ya Allah. Calon Pak Bayan. Ninggal katresna. Oh nggih, monggo. Nyuwun pangapunten sadherepun Bapak. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Dene ndi to Mas sing penak ngono? Mulo. Tempun ndi? Oh iya. Ning mriko. Heeh. Ning kene kono ning kono kono ning kene adhe jeneng penake ning ndi to, Mas? Lah jenenge nek jemplok gandeng napa pripun? Monggo. Lah wong ya gur kain we lho, Dik, sing gandeng. Ya co ninggal katresnan. Lah nggih. Sampai
Mbok menawi kersa duit Bapak. Lah niku Pak Carik. Masya Allah, Pak Carik sinten sak menika nderek tetep pangan? Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Pripun, Pak? Pak Carik. Mbok menawi kersa duit, monggo. Enten napa? Kompo kula mboten nyatek lho, Pak. Pak Carik, Pak Carik sapa? Pacare sapa to rene, Pak? Sembrono. Wong wis menep ki ora nganggo pacaran. Padake kowe. Ya Allah, lah jenengan kuwi lho, Mas, aku pang lugu lho. Ditekoni aku ya tekok karo Pak Care. Oh, ya ngono. Dadi tekon Pak Care, Pak Care sapa ngono? Heeh. Nggih. Niki to, Pak. Nggih, Pak. Tak akoni nek niku bares. Alah. Oh niku niku Pak Care kathok, Pak. Pun kersane. Ibal. Jangan saya lebokin apa kulo? Kue no. Kau nak aku lebokin dengan Mary. Ora. Peng lebok ke mata lebok. Orang lebok ke pacar kita. Ah. Ibu aneh buri lo. Ibu aneh buri. Ya Allah. Ya. Aja lali. Pameli. Ya no, pemerataan ya. Karena melaku. Bojoku wis aku ki wong wedok kodrate ki dinafkahi mbok kon melu kerja. Ya yes, saya. Sak durunge kerja ora mbok anu pangani sik. Lah jenenge wong nyambut gawe ki ya ngono. Ya ngono ki sebagai rumah tangga ki. Pembelayan ki ya kudu totalitas sak kabeh. Terus ana tetembungan cinta sehidup semaput ngono lho. Semati Mas. Ya kuwi maksude. Wong kok wong lanang kok ora tanggung jawab. Kono ki nek arep mangkat ki bojone ki cepaki maem sik. Dedek mau kerja ya. Maem dicepakke ngono lho. Emang gue aceng. Aceng, aceng itu. Masamu kon manut karo wong wedok ngono piye.
ya Allah. Ada kemenya men. Neng kene ya aku renek sing openi. Aku ki piye to Mas penaken urip ning ndi to ning omah rambok openi ning kene ora di openi. Kon ngukup Pak Deweng ngono wae. Halo. Ya Allah. Mbok mesake aku to Mas openi ono to Mas. Iya iya tenang wae engko tak dengne relawan. Kuwe lho aku. Ayo. Apa kupil? Apa kupil aku ora yakin karo cak bergur dipangan tok ora dipakani aku. Iya. Tutuk kese. Lebokno Mas. Gopil kaya kebune walu lho. Alah arep barang lebokno. Aja dari Suan Sarajibun Kadang Widawa Tiongkok Kali Mbak Maya Ayu Wulandari monggo. Serapopo Mas, aku mengerti yo. Bocah-bocah kuwi nek karo bae nang ngono pancen yo ngono kuwi, nek karo aku yo ngono kuwi pancen. Berarti bocah-bocah kuwi mripate waras. Lah kok waras lho? Lah kok udele menceng kaya ngene kok kabandingke kaya ngono. Lho, sapa sing akan bandingke? Ya iya. Wah, oh, piye to? Aku ki yo ora njaluk dibandingke kok. Oke. Mangsamu ki apa nyedak-nyedak aku? Ada kemenyak men nyedak-nyedak aku. Lah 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 lah. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng siang menika kagem para tamu kadang pesan saking saking Delingan, pojok Delingan. Pojok Delingan. Nggih, mugi-mugi Satria MG dados jampi saya ya, Mas. Harus diajeng. Ngono. Sesarengan kanca-kanca saking Dava Video Shooting ugi sumber rezeki. Sumber rezeki. Menika ugi mboten katelempen kagiyaraken langsung lumantar live streaming. Live streaming? Dava Multimedia. Nggih. Ah iya, pripun Kang Mas? Nglanjutke ta tembangan Pak Lipur ingkang irama gumyak. Oh, ngeten. Nggih. Wau permintaan dari Mbak Nganten ngersake Taman Juruk. Oh ngono. Wis ana dawuh saka Mbak Nganten ya. Nggih, pripun? Monggo kanca. Kanca-kanca. Napa mangke? Saiki ra apa-apa permintaane ngantene lho, aja padha. Lah ngantene ora enak lho. Lagi salin lho, kok jane penyanyi telu ngono kok ya. Oh ngono. Heeh, iki awake dhewe kowe bawa sik, kowe mau lak urung bawa to. Istighfar. Astagfirullah. Lah ngopo? Adalah gambare drijimu apa malang kok lah ya panas semen. Oh kok ra masalah. Masa datang anggo bawa? Iya ta. Gen piyai, piyai pojok niku gen perso. Iki lho MC Tawang Mangu sing ganteng dhewe. Suwantene ngono kuwi lho. Nek kok merapi maksude deloke. Mana yen ke Taman Wuyung? Aku ra iso. Iso ana-ana. Tepung wong kang ayu kuning. Matur suwun lho Kang Mas, kowe wis iso ngono aku kaya ngono kuwi. Selerane tuwe kan saking. Eh, lah jaremu kowe wegah karo aku, ya aku gandrung karo wong liya to. Ya nek aku wegah karo kowe guru omonganku, mergane ning ngarepe bocah iki. Oh ngono, oh ngono. Nek nang mburi ya tak leksanani. Bocah ini kaya luwak ya ngono kuwi. Luwak-luwak becici lho. Apa kuwi, Mas? Nanti ana kaya luwak ning ngangeni kok ya. Ya apa ki? Bae nae. Salam monten la. Lekno. Mbak, Mbak Anten wis lirak-lirik lho, Mas. Jan. Daramaneka
Dah sumanding sanadyan amung sedilo nambani kangening ati Jan Satria MG ya Mas dawake kangeni ati kangeni ati sewindu suwe lawas Kakung Sarto Putri, atur wuningo bilih dinten piniji meniko, ugi tanggal piniji meniko kaleres kelahiranipun penganten sekalian. Awit ingkang kandhi meniko nyuwun donga pangestu penganten tumuli nindakaken pangkas roti kabagyan nuju kelahiranipun. Dumateng wow. Pamonging penganten kasumanggaaken anggenipun hamurba sak rampungipun tumuli pangeston ingkang kaping kalih saking keluarga penganten priya mugi wonten ingkang kepareng hamiji hangaturi setunggal boko sawiji sawetahipun kasumanggaaken wangsul dhateng Mas Joko sakrincang. Ternyata hari ini tanggal ulang tahun temanten berdua ya Mas. Kok iso sejodoh ya Mas? Ya kaya ndene aku karo kowe to ngono kaya. Pas itu. Enggak. Isen. Oh to. Lah aku lemes. Aku mana hadap iki kali. Nderek ndedonga mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Sukses selalu buat yang merayakan ulang tahun. Mbak Nganten, Mas atau Mas Nganten ya toh. Semoga sehat selalu ya Mas. Cita-citanya tercapai. Panjang umur. Samawa. Amin. Sampai akhir hayat. Apa yang maut yang memisahkan. Cita-cita dan juga yang dicintakan bisa tergapai semuanya. Amin ya Allah. Iki dintekke ya Mas, kok gak nyanyi ulang tahun ngono piye? Oke, gen. Kok gak taman juruk ngono piye? Oke, gen. Siji wae ya Mas. Aja semalam. Yo. Aku asik.
kang ngering ati Tri Widawati nderek sowan Mbak Tika Baena, Mbak Maya Ayu Wulandari, ugi dan pun Mbak Natasha. Nggih, monggo. Lagune Selamat Ulang Tahun ngiras pantes ngaturaken panyunan saking Mbak Nganten wonten Taman Juruk. Monggo. Tiga biduan bisa berdiri bareng-bareng di sini. Sing ora entuk mik tak silih ke nggone Pak Protokol. Oh iya, ini mau dinyanyikan. Anu, siap. Lagu nasional atau pop? Oh iya, ini jamrut. Punyanya Jamrut, Jamrut. Jamrut, ya. Jamrut le, sing ceret, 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 ceret. Jamrut. Hari ini tak. Oke. Okay. Oke. Okay. Satria MG, spesial buat teman-teman berdua yang hari ini berulang tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Terus apa meneh? Cepet mateng. Terus apa meneh? Oke. Satria MG. Hari Juruk. Mbak Nganten mau nyanyi, Mas? Oh, oh ya Allah, oke men Pak, ya Allah, apa diparingi niku mengkik? Aku ya kelam. Mas, yeah. Mas, ditari Mbak Nganten ini mau nyanyi yeah. Sendiri gitu. Ah ya lah. Nyen pangapunten. Lah kowe iki sing lenganang kok. Ingah ini. Mbak Nganten mau lagi foto-foto oh, iya. Nyanyi wis sembrono iki. Lagunya Taman Juruk. Ya Taman Juruk. Berkorong mongko nyanyi meneh ra masalah ning. Waktu saat ini fokus dengan foto bersama keluarga dulu mongko. Taman Juruk. Mangke ugi saking janipun Pak Karyo Kasmidi. Oke. Okay. Ngalamun dibawani. Ngalamun, ngalamun kok dibawani biasanya nek ngalamun iki karo dikipasi ngono ngen saya. Apa halune kan saya ngono lho Mas. Mosok dibawani aku lagi ngerti, aku lagi ngerti iki lho Mas. Ngalamun kok dibawani. Taman Juruk. Thank you.
Sukmawati ingkang sampun kabar ngaturaken wonten selamat ulang tahun lagu spesial buat Mas Nganten, Bang Nganten yang juga merayakan ulang tahun. Kembali turut mendoakan semoga panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan juga dalam berbaur dalam rumah tangga selalu diberikan kesehatan, kerukunan, ayem tenteram, menjadi keluarga yang harmonis, tidak kekurangan suatu apapun, murah rezeki, dan juga semoga cepat dapat momongan yang dapat menjadi penyambung sejarah kedua orang tua. Amin. Mbak Natasha kembali mengudara bareng Satria MJ. Monggo. Sadèrèngipun mangke ngaturaken tetembangan ingkang dipun kersakaken saking panjenenganipun Bapunden kula Pak Karyo Kasmidi ngalamun dibawani. Ini udah dipesen sama Mbak Maya ya. Jil jeng siang Mas Ompong. Ngaturke yo lelagon ingkang jumbo kalian kahananipun. Nggih. Sampun katur irama gumyak, bacutke irama gumyak meneh. Gumyak meneh. Diaturke lerati dua mawon nggih Mas. Loro ati loro. Lerati loro. Satria MJ.
wono mugi enggal paringan eling eling marang kula warga tanah Sanyanding ayam tantrem pangajab rito lan wengi kula bali kok aja Tasya sampun kaparang katur, Bapak Ibu tamu dengan kang kehormatan, menika tasih kaparang sampun mbok Rama panglipur satawis kadang-kadang saking Satria MC. Derek sowan Mbak Maya Ayu Wulandari kaparang minangkani pamundutan saking panjenenganipun Bapak Karyo Kasmidi menika ngersakaken ngalamun. Niku ngalamun tegese ngalamune ngati napa ngalamun lelagon sanese? Diaturnya ngalamunnya ngati. Pak Karyo, piye ini Kang Pundi to Mas, jenengan matur sik. Kang Pundi, aja ngalamun apa ngalamune ngati ngoten. Lah jenengan mau sing didemuk sing di anu tek ora ketake Mbah Kakung. Lenggae nang kono. Eh bae nah, Masya Allah. Iki penyanyi ngendi to Mas? Penyanyi. Lagi pi, lagi ketemu mbek iki aku. Bocah asal usule kok pucuk pacukilan ya kaya ngono kuwi. Mulang grene panganan dicukili neng dalan. Di sepoti pripun dawuh Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu ke wonten anggane kula bawa wonten kereta kene pamun sadanipun nggih monggo Pak Karyo pelok kenem. Monggo Pak, monggo. Eh, jan wiyai iki nek dhuwur ya ngene iki lho. Pun. Iya, monggo Pak, monggo Pun, monggo. Saben dina mung ngalamun. Angan-angan marang ya arep urip barangan iki lu karep lho. Oh nggih. Bunga susah dilakoni. Apa teko pun kakang ati kurang bisa lali
Nggih. Niki anu langgame niki. Langgame bawane niki kong. Saben dino mong ngalamun niku. Oh niku to. Oh niku ngalamun to judule. Ya Allah Mas, aku ki garuh lho nek kowe ki ngalamun. Ya Allah. Ngapunten. Nggih, matur suwun nggih kong. Wah sehat selalu kong. Ah jan. Piye? Oh nggih, langgame niku mau nggih. Anu oh lha nggih. Oh, lah ngoten. Kaporwaken saking Mbak Maya napa saking wingke? Wingke, Mas. Siap, siap. Jih, matur suwun nggih. Sehat selalu Mbak Karyo. Lah iya. Ya, nggih. Siap, siap. Nggih. Sesak sedeng ngepas, sesak sedeng ngepas, sesak sedeng ngepas, antre tumpang wajal pedes, antre tumpang wajal pedes, sesak sedeng ngepas, sesak sedeng ngepas, sesak sedeng ngepas, antre tumpang wajal pedes, antre tumpang wajal pedes. Apa kuwi? Yeah.
Pak Karyo Kasmidi. Ngalamun dibawani sampun kepareng katur rakyatang wonten ngajeng wonten sedikit gejolak miskomunikasi. Sampeyan sampun katuraken jebul sing di angen-angen menika panggodaning katresnan. Ora ngalamun jaman sekarang imbang ana katresnanku. Kler. Muga-muga rene danyang nai danyang sing rumangsa keputangan wedal katuraken Bapak Pambyawara. Sih monggo Mas. Dereng. Oh ya. Menika katingal kadang-kadang Karang Taruna anggenipun caos BLT dereng kepareng Waraden ya. Iya Mbak Tika, Mbak Ena, wangsul derek sowan. Oke. Tak tunggu loh Mas. Kuwi rumah saku kok. Aku kejanan karo Masku kuwi kok. Nek ngerti pawongan cakep bagus. Gede dhuwur kok. Pikiranmu neko-neko. Loh, lah saiki mau bojoku prajengane kaya kowe enek sing kaya ngono ya aku. Ya kaya ngene karo kaya ngono nyatane mapan ya teko nggone wae lho kono kok. Lagune apa nang? Lagune apa? Setunggal lagu, oke. Okay. Ya, setunggal lagu rumiyin. Napa Mas sing duet? Napa Bapak? Pepeling Onje. Onje. Oke, siap pepeling. Lagune pepeling. Nggih. Kersane eling lan waspada ya, Mas. Yo Mbak Natasha dari sowan kalian Mbak Natasha Tika. Bukan Wilona. Natasha. Oh,
nuwun para tamu kakung sarta putri ingkang winantu ing pakurmatan. Sepisan atur panuwun dhateng para tamu ingkang sampun wetah anenggani lampahing tata cara siang kalenggan meniku. Minangka pratandha paripurnaning ingkang tata cara keparenga penganten sekalian kakanthi manjing sangajenging wiworo tinarupan. Saperlu tangkep asto manunggaling rasa ngiras pantes nderekaken wilujeng kundur handika para tamu. Wondene kula ingkang mangka pambiwara, mbok bilih anggen kula hambiwaraken lampah lampahing tata cara menika kirang prayogi samu kawis kalepatan nyuwun pangapunten. Minangka puput puntening atur kula, bilahi taufik wal hidayah warido wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kundur panjenengan tansah reruntungan kundur panjenengan nuwun. Yeah.
Mas, maem. Thank you.
Ya kembali mengudara bareng kocok-kocok Satria MC di sini beberapa tembang ke depan je, nyuwun pangapunten. Monggo buat teman-teman Karang Taruna sembari beraktivitas beres-beres sejenak kami sajikan sederetan tembang-tembang bareng Satria MC. Sebagai pengobat lelah kembali ke sesi yang pertama ada Mbak Tika Bahena. Turun neneh ngono gampang toh. Nah iya. Enek permintaan kisinan kowe kowe kira-kira isin apa ora bakale. Oke. Okay. Nah. Nadianto aku ya ora isin, ora masalah. Apa nonton apa? XNX. Apa sih? Oke. Oh,
dari keluarga besar ingkang ngambuh gadi dari tuan rumah ya, satu tembang kisinan. Monggo buat teman-teman Karang Taruna yang mau ikut goyang, ikut joget bareng kanca-kanca Satria MJ, monggo dipersilakan. Kita manfaatkan sisa durasi bareng kanca-kanca Satria MJ. Wonten dawuh onje permintaan dari ibu ngersake lagune Mas Hantaran. Monggo. Juga ada lagu Nemu, permintaan dari teman-teman Karang Taruna juga. Mbak Maya dulu, monggo manut. Nemu dulu, nyi monggo. Ibu Artini dipun tenggorumin Mas Hantaran. Masih bersama Satria MJ. Lo, ini penyanyi ini udah iki lo. Wansane, tak tutup sih sarang kok. Satria MJ. Kerja sama Dava. Pacar sing tak tresnani tinggal aku koyani bekapmu dadi tonggo obati ati sing loro muka ikhlas nopo nanti besok selawase dati siji Satria Eci sikat yo mate suwon gusti pun mari sing kembati namus lirane ngobati ati kang suci matur suwon gusti pun mari sing kembati yang beribi no, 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 sing aja ini
Lanjut kita manfaatkan durasi bareng konco-konco Satria MJ. Permintaan dari Ibu Hartini ada emas hantaran. Monggo, Mbak Natasha. Spesial buat Ibu Hartini.
ada yang mau bergabung Mas eh? Oke. Okay. Mas Monggo, Ketua Karang Taruna. Gaga Sahid. Ayo. Monggo. Ya. Lagu ini Satu Rasa Cinta, Mas. Ya mungkin nanti mas-masnya yang lain mau gabung di tunggatin sini. Duet sama Mbak eh? Mas eh? Duet? Oke. Okay. Oh, okay. Satu Rasa Cinta. Teko rampung ya apa-apa enggak? Satu Rasa Cinta. Satria. Saya
ganti siji. Jar. Mas Fajar. Reso dadi siji, Mas. Sik, Mas. Golek vokalis sik. Hei. Hei, seret, seret jarene. Yo, langsung musik nih. Alon-alon sih apa langsung jeglek nih? Tidak bisa, saya dan teman-teman tidak bisa. Harus baik-baik. Harus baik. Oke, Raisa udah di siji ya. Oke, yuk. Cus. Yo. Ya. Cek.
Bali. Ya. Mbak Maya, monggo. Yo. Yo kono sisan kok. Angele kok buk. Eh, mumpung iki entuk kesempatan jajar wong bagus kok ya. Hah? Kae karo kae ya. Sapa? Kowe. Ora. Duete ala. Aku trauma karo wong bagus. Ada. Wis koyo kowe ngene iki wae ya. Rasa Bali. Macane, macane. Monggo,
Ada dua lagu lagi, nggih. Lagune nemen, terus terakhir teratek nggih. Monggo. Nemen. Nemen dhisik. Sama Mbak Natasha. Jangan lupa like,
Satria MC. Monggo.